Dudu cuma due ake variasi jajanan kang beragam. Cirebon sekian ake olahan panganan karo cita rasa kang khas. Salah si jine, menu olahan seafood. Kian cumi oseng mercon kedai isun kang coba ditawarakan Risno nembe-nembe kian. Lokasinya ning Sukapura, Kota Cirebon. Kedai isun nampilakan inovasi anyar mangan cumi. Kang dadi sajian menu mangan awan atau bengi. Cumi oseng mercon ning kedai kian disajiakan bareng karo sega, lalaban, uga kerupuk kang aromane iwak. Cara penyajian cumi oseng mercon kian relatif gampang. Pertama-tama, cumi dibersihakan dikit, terus dibumbui karo racikan bumbu kang wis digawe ning pemilike. Terus digoreng karo tingkat kematangan sesuai karo kepengenane wong tuku. Lan terakhir dicampur karo sabrang kang wis diulek bari bawang lan setitik garam. Setitiknya ana loro variasi sambal kanggo menu cumi oseng mercon kian, yaitu sambal mercon ijo lan sambal mercon abang. Beli cuma nyediakakan menu mangan awan lan bengi, kaya dene olahan seafood bae. Kedai isun uga nawarakan variasi menu sejene mulai sing menu Japanese, uga oriental food. Kang beragam, lan ana loro varian kun disajiakan kanggo lauh mangan atawa jajanan. Nah, kanggo pemirsa kang pengen nyoba cara anyar mangan cumi, cumi oseng mercon kedai isun kian bisa dadi solusine. Bukai unggal dina jam 11 sampai jam 9 bengi. Tim Liputan RCTV Cirebon.